Ahmad Ubaidi, anggota DPR Denggerse, sing kesandung perkara Malsu merek salah si produk rabu ambek jekso dituntut wolu lasulan dibui. Saat turungi, wocoan tuntutan iku sempat ke cancel, iki polai terdakwa sing kelebu anggota DPR iku ngaku loro. Jari gunadi kuasa hukumnya terdakwa, bedaan malsu sing dituduhno nang kliennya iku ngomong, perkara senjir terdakwa iki dibiji di ono-ono di no barek koyo -e Iki pola e, perkara iku melpun nang wilayah berdata tutupi dono. Jari Ketua Majelis Hakim, Faturrahman pihak ea Pinerusno sidang ping pindu maneh, sakturungi macak no putusan. Muhammad Amin, CTV